Masa? Iya. Capek. Ora. Ora pati padha kenal kok. Cah nom-noman kan ora pati padha kenal. Yo. Siji loro sing kenal. Wingi wong 6 tapi balik siji. Se anak wong akeh kok. Sak kamar. Sak kamar wong 5 wingi dadine. Thank you.
Iya. Enggak, wis komplit. Iku ngarep ya pasar Semar. Kapan? Isuk mau kayaknya ono. Ono.